Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Mama Nur dan Dedek Apa kabarnya semuanya guys? Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Hari ini Dedek lagi papil guys, lagi batuk pilek. Bubune jadi orang lali. Kait mau mengilah. Awas ya. Mau mengi bubune ora lali guys. Mampet. Dadine ya tangine dalah-dalah tangi. Pilek patuke mah jarang. Tapi kan pilike dalah-dalah bersin dadi meler guys. Nah. Dadi nang bocah juga. Mata jalan. Dalan tang pundi? Hati-hati. Dadi nek nang bocah ora kepenak kaya dhewek lah ya wong tua. Nek pilek mesti bengel guys, ora kepenak lagi sikit Dedek nalen pengen diemban. Dedek. Nah, mama pun biar masak. Siki mama aku lagi orang masak sih masak. Siki ayah lagi masak. Berkecek guys. Berkecek cara kene gue berkecek. Nah, cara bahasa kota gue pindang guys. Pindang. Hati-hati Mas. Dolan ngene sinten? Hati-hati. Berkecek. Cara kene berkecek, cara wong kota pindang guys. Gue sing masak gantian dulu, sing masak gantian disit ayahe. Soalnya Dedek lagi pengennya dimban guys. Dalah bersin batuknya mah arang tapi bersin sih marekna gatel irungnya ngerdek kayak wong tua sih bisa irungnya gatel diusak-usak dewek di kai dewek. Dedek kan urung bisa nganu jadi usak kayak gue. Pengennya bubu ngantuk sebenarnya mikir tangi bubu cuman kan bubune sedela. Bubune sedela karena mampet terus juga bersin batuk dadine tangi guys. Jane sing ngantuk ya, jane teh sing ngantuk tapi karena mampet jadi terganggu guys. Cuman alhamdulillah ya ora anget yang bikin aku ora panik. Sing gawe aku ora panik karena ora anget guys. Jadi aku ora panik lah ya lumrah lah bocah kan ya batuk pilek kayak gue. Apa gara-gara wingi sore aku lagi mam guys lah, terus aku mam minum anget guys. Wong Dedek nalen deleng nabaya dadi nek aku kan tak minumi ana pirang sendok lah. Kok malah apa gara-gara wedang anget kok malah dadi wong ini aku malah dadi mampet. Apa gara-gara mimi anget ya guys. Tapi kan mimi anget ya, kecuali mimi adem lah bisa pilek juga bisa ya. Mimi anget kok dadinya pilek apa karena karena virus lain juga bisa kan, debu enggak misalkan nang jaba kan debu kan pirang-pirang. Jangan kan nang jaba soalnya nang jero rumah juga kayak debu kan. Gue mungkin kayak Dedek juga pas wingi menjaba nang melaku pas nang jalan nang ngarep omah nang gili kan debu pirang-pirang mungkin lagi nang debu lagi ora fit juga. Nek fit ya tetep bae ora apa-apa ya guys. Dedek lagi pengen bubu guys, engko ganti posisi guys. Ganti posisi ulit timban. Ganti posisi guys, mbok pengen bubu. Mbok Dede lagi pengen bubu ya sayang. Dedek pengen bobo. Dedek pengen bobo tapi ngantuk tapi
mampet dadi ora bisa bubuk. Lagi lir-lir pengen bubu maneh. Iki tangi bubu guys miki guys. Karena batuk dadine kebangun. Sayang. Yo yo yo. Yo. Ngantuk guys. Ngantuk. Emang Mas Aska miki dolan mengendi? Guys. Dedek posisinya belum kepenak guys. Dedek wis mulai bubu guys. Cuman alhamdulillah ora anget guys. Alhamdulillah ya. Berarti ora usah perlu minum obat guys. Main kon meler ya main kon metu tuli mari. Miki Mama Saska mengendi lah. Anak sing nomor loro miki nembe bali sekolah sing SD kayak miki temen nama rapot. Bali malah klambine pada kejebur guys. Kayak bocah nek misalkan kirane ngesuk wis ora dienggo maning klambine mesti ana bae sing kotor sekatoke barang sih malah kejebur klambine. Ngisor dhuwur malah kejebur. Terus ngapa jere miki ya? Oh, bersih-bersih kelas soalnya ngesuk wis mulai liburan guys. Liburan Natalan karo tahun baru. Jadi kone bu guru kon pada bersih-bersih kelas malah balik klambine kejebur. Ora apa-apa men wis ganti klambi iki wis. Masuk wis liburan guys. Oh kon bersih-bersih kelas. Urung ngerti nilainya sepira ge Mama Saska. Nilai rapote. Wingi nilainya wis dibagi guys. Nilai sing tes. Ana sing elek, ana sing apik. Dari nilai rapote ge priwe. Semoga apik ya guys. Wis bubu guys. Dedek wis bubu. Semoga engko bagi bubune lali. Engko tangi bubu gari mam guys. Kan enak. Wis apa jenenge? Anger tangi bubu kan mesti nganang-nganang kan lapar. Engko dadi mame men enak men doyan. Men akeh kok. Gitu guys. Soalnya cuacanya juga panas udan ya bisa jadi kan nang awak cepet jadi pada cepet sumeng iki batuk pilik wangsane. Oh guys, terima kasih sampai di sini dulu guys videonya. Dedek udah bubuk guys, iya. Doain semoga Dedek cepat sembuh piliknya ya guys. Oke, dan semoga teman-teman semuanya semoga diberi kesehatan terus ya guys. Jaga kesehatan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.